Mawur mangawur purahan tengarane ngaju regong maguru kangsa ana kadroh apa ya sapa iki paret wong mripate amba cangkeme jembar ana kawan Bagong menungso ora tatanan ya iki sing tak goleki. Aduh, mati aku. Sampeyan goleki kula to? Kowe Ponokawan Bagong nggih. Kowe iki bakal tak dadekke tumbal ning negaraku. Wah, Dian. Tekek lorek ndase ireng, mang teruske. Arep wis tuwek isih iso. Konangan sampeyan yo. Kalang jeban. Kelar pandan muncara. Tinon lerka konang surem saratetan padang kasoran pajaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga Niwangsuk mono mangadiri luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengko dhisik Kakang Patih Saturbangsa ya Kakang Patih Jangkar Samudra marmane sira Kakang Patundak Piji ngadhep ana ngarsaning Manira padha kanthi harja sowane Kakang Patih. Ladalah. Ya sinuwun Prabu. Sinuwun Prabu cakrane ngerat nimbali kelawan sowane Patih Saturbangsa nggonku mbok piji ngadhep ana ngarsamu. Raharja sowanku ora liwat aku ngaturke basaku katuraya sinuwun. Ya Patih. Sira atur bekti kelawan panjenenganing sun ora liwat pangestuning sun tampanana. Iya. Wis tak gegem ndadekake jimat ndayani marang kasantosanku. Sinuwun. Iya. Sabanjure ana wigati apa? Teka negara Medang Pari ora adat saben nganake pasewakan kaya manggene. Mestine yen to pasewakan kuwi nglumpuki sangjaning para kawula. Nanging kena ngopo? Wektu dina iki Gustiku Sang Nata Prabu cakrane ngrat mung ngawe kelawan aku sartane Wadyabala tok ora ana kawula liyane. Ana wigati apa sinuwun? Patih, ana dawuhmu apa? Yektine wektu dina iki wis ana telung candra kalenggan dina sakmengko negara ing Medang Pari Ketaman Pagebluk. Kamangka nalikane panjenenganing sun tetapa brata mesu budi munjuk atur sartane njaluk katranganing dewa para Jawata dawuh yen to waluyaning praja negara Medang Pari bisa kasembadan yen to negara iki ditumbali kanthi wujuding kawula cilik ingkang ora bisa duweni unggah-ungguh lan ora bisa ngurmati lan ngajeni kelawan wong tuwane. Jagat Dewa Bathara sinuwun. Ana apa Patih? Negara Medang Pari Ketaman Pagebluk. Monggo tumbale supayane bisa waluya ya mung nggunakake bathanging menungsa kawula cilik ingkang ora isa
ngajeni karo wong tuane. Iya mangkono Pate. Banjur ciri gethek apa dawing dewa? Ciri getheke kawula kuwi mripate gedhe sartane cangkeme amba. Usih. Kayake aku ngerti kuwi sinuwun. Yen to pancen sira Patih mangerteni sapa titah kuwi Patih. Titah ki ora kejaba mapane ning pedhuwan mring ngapus sinuwun. Pedhukuhan mring ngapus kuwi mapane ning wewengkon negara Ngastina. Mula kang saka kuwi yen ta wektu jane aker mboyong Panakawan kuwi. Ayo wektu dina iki tak derekke ngupati ana ngendi durunge ki Lurah Bagong sinuwun. Ridho mawur mangawur awur-wurahan. Tengarane ngajurit ya jagat pangestu Pati Jangkar Samudra ana dawa mawa sinuwun yen mangkono rasa kesuwen ayo gage digelak wanci digigi mangsane tumuju ning praja negara Ngastina ana ngersane Lurah Bagong monggo tak dherekake sinuwun merga ndarasa pancen sing jenenge Bagong kuwi ora pantes urip ing Madyapada merga uripe mung digunakake kanggo tumindak sing sia-sia uripe ora ana tumindake sing becik babar belas uripe mung tansah ngegungke marang mubal babaling kanepsun ya Patih gage ketapna Wadyabala derekna panjenenganing sun tumuju negara Ngastina Patih ayo sinuwun tak derekake ayo maju
Permara remang somyong ambrangang ong kadhe karnaning kaswase yen ning maraga amalatgung tumiring sang kandha wastrat maca Bapa Penemban Durna kundur wonten negari Ngastina lako teka kanthi kawontenan ingkang sungkawa kenging menapa Bapa Penemban lole kenthos waru gembal manyar-manyar doneng dukul wana alas dadi wana nuwun manggih anak Prabu sewu-sewu kalapatan kula diagung pangaksami Bapa Durna wonten apa sekawit kula sampun suwanten kesanipun para Pandhawa ingkang pangangkah. Kula menika pados sisik melih. Ringkipun para Pandhawa menika kula padosi wonten pundi karingjanipun. Para nayaka kaliyan Nalindra negari Ngamarta. Abimanyu oncat saking negari Ngamarta. Inggih. Ning nuwun sewu. Ing pangangkah kula menika badhe murungaken sayembara ingkang dipun wontenaken dening pun para Pandhawa. Ning dumadakan malah Bagong menika nuwun sewu nggih. Bagong menika saking negari Ngamarta. Ing pangangkah badhe nderek amupu sayembara. Gegayanipun Bagong menika pengin muktekaken dumateng atmajanipun inggih anak-anakipun Bagong. Lajeng dados pasulanan antawisipun para Sata Kurawa. Kaliyan pun Manakawan Bagong. Gumun kula ning atos mung sak derajating batur lah kok teka saged damel nungsang puyang numbuk bentus barisaning para Sata Kurawa. Nggih nggih. Malah ingkang pamaning kepatihan piyambak kula kewirangan. Kula niku kaya-kaya wis entek. Harga diri kula niku pun dijur-jur kalih Bagong lah ana wong kaya ngana. Angga kula pasrahaken dumateng Paduka Anggir Prabu Duryudana gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon bergenjang alis risang mawe kandrung ya jagat pangestu nggara paman seguni wonten dawuh Bawa Durna wonten dawuh Kang Prabu Karna wonten dawuh Yai babar kawis Bagong mriku mboten penggalih jenyatanipun menawi mangke Kurawa kelakon bedah negari Ngamarta tartentu ponokan Bagong mriku mboten wonten ginanipun mboten badhe damel perkawis menapa-menapa wontenipun ponokan Bagong mriku lho nanging menika sampun ngrusui dumateng gayanipun para Sata Kurawa ngrusui ngen pundi kula takon karo sampeyan Bagong ngrusui Kurawa nggon endi lho Kurawa nungsang puyang numbuk bentus menika lho nggih Nuwun sewu. Bagong menika namung durusi dumateng gegayuhaning pribadi. Sejatosipun boten wonten sambung rapetipun kaliyan para Sata Kurawa. Ning nyatane napa? Kula ngerti lakone sampeyan teng negara Ngamarta wau. Mesti sampeyan ngelek-elek karo Bagong, wekasan dadi pasulayan Kurawa nganti numbuk bentus. Bawa Durna. Mungkin dados ning kawuningan. Bagong menika sinaosa kawula cilik nanging menika dipun ayomi dening dewa. Inggih. Lajeng menika kados pundi? Nek pun kaya ngeten iki sampeyan sing luput. Lho. Luput kula nggih napa? Nggih luput sampeyan wis nyalahke karo Bagong, nggawa Bagong, nggawa jenenge anake Semar Badranaya disambung-sambungke karo Kurawa. Menggiriyen. Kula kinten boten wonten ginanipun nugi menawi antawisipun Kakang Durna kan anak Prabu Jaka Pitana mung saling nyalahke, mung padha-padha le golek kesalahaning liyan menika boten wonten ginanipun. Perkawis menika menawi dipun damel padudan menika boten wonten ginanipun. Awit ingkang baken menika implementasinipun kados napa anggenipun badhe bedah negari Ngamarta. Malah nek miturut kula lho nggih. Gandeng wektu dina iki negara Ngamarta nembe koncatan pamor, negara Ngamarta nembe
Dumugi apese mangga negari Ngamarta dipun bedah sakniki mawon mumpung Abimanyu sing dadi kuwatane Pandhawa mboten enten nggih jagat pangestu ngono. Kula kinten pancen leres ngendikanipun Paman Senguni. Inggih. Pun ceket-ceket mawon napa perlune mboten sah salah-salahan mboten sah nyalahke. Kakang Durna ki ya ngono. Aku meneh ngapa? Lho. Sampeyan ki dituwake kudune ya sadurunge ngomong ki sampeyan mikir luwih dhisik. Aja ngasih gawe lara atine Bagong. Nek wis gawe lara atine Bagong nika mangsa Wanggurawa. Dursasana nika pun dipotol wau. Sampeyan niku pripun Kakang Durna? Mrene ngaten Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi Prabu. Kula suwun supados ngetapaken sanggening para Sata Kurawa tuwin wadyabala saking negari Ngawangga dipun dadosaken sunggal manunggal gepuk negari Ngamarta. Mangke riyen Yayi. Kahangro sesumbar mawalindru bumi gonjeng kemalutuk kuntara gatok menawi paduka Yayi Prabu Duryudana badhe ngepuk negari Ngamarta kamangka kawontenipun negari Ngamarta menika nedheng ringkih nuwun sewu. Menawi ngantos mengke negari Ngamarta kelakon bedah dening para Sata Kurawa kanthi kawontenan negari Ngamarta ingkang nembe ringkih. Kula tak nyuwun priksa watak satriyane sampeyan wonten pundi? Wibawane Ratu Ngastina wonten pundi? Sinengguh menawi mengke kelakon bedah negari Ngamarta. Kamangka lim bedah kawontenanipun nembe ringkih sinengguh dening para kawula kathah. Wo Ratu Ngastina kae wanine perang nek mungsuhe ringkih. Sinengguh Ratu Ngastina kae ora wedi mati. Ratu Ngastina kae wanine perang nek mung musuhe ora duwe kekuatan apa-apa. Padha karo wong Ngastina kae wanine mung perang karo wong lumpuh. Mboten wonten ginanipun Yayi. Cobi paduka mang penggalih babagan prawis nika. Tumuli paduka Yayi Prabu Duryudana dawuh kaliyan kula ngetapaken barisaning para wadyabala Sata Kurawa kaliyan wadyabala negari Ngawangga dipun suwun supados manunggal dados tunggal menika nalaripun wonten pundi tak nyuwun priksa kula menawi negari Ngamarta menika nembe ringkih mboten sadipun bedah mboten sad dadak susah-susah ngawontenaken peperangan gepuk negari Indraprastha menika mboten sah awit kula kinten Yayi Prabu Puntadewa menika senajan ta dipun suwun menika tartentu ngeklasaken negarinipun menawi dipun suwun kanthi selana alus mboten sandadak selana kasar. Sampeyan menika wong tuwa. Sampeyan menika pun gerang. Kedahipun nalaripun menika dadipun ginakaken. Bener, bener. Meneng ae sampeyan bangen niku mung didukani karo anak Prabu Duryudana. Monggo Mang Penggalih. Mboten wonten ginanipun mengke sampeyan kasil bedah negari Ngamarta ning nek Pandhawa nembe ringkih kula kinten mboten wonten wibawanipun Ratu Ngastina mboten watak satriya. Mang minggat saking mriki mawon. Sungguh mboten wonten ginanipun kula ngingu Senopati wujud kaya ngono. Paman Senguni wonten dawuh Kurawa dipun ketapaken berungkap kimpul gajah gelar saka barung
gepuk negari Ngamarta mumpung nembe ringgih-ringgihipun. Ya. Mawar mangawur wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetekadya putura war panjriting turangga esti Yaji Surtayu melayu-melayu sinuwun nuwun mangke Koko Prabu kula ngaturaken ketiwasan piye ngaturaken pawarta bilih sak mangke negari Ngastina bedah dipun bedah wadyabala saking negari Medangpari jagat Dewatara paman laki negara Ngastina arep bedah negara Ngamarta malah Kurawa kebedah negarane iki piye iki kan pangestu kula Praban pun telas ancas kula arep bedah negara Ngamarta negari Ngastina malah kebedah dhewe pun sewu Longgar menawi sampean menika tumuling klumpra kados matem niku mboten ketok wibawanipun. Mboten ketok wibawan sebab napa? Mboten takon. Sampeyan niku kula muktekke teng negara Ngastina mboten wonten tandange. Pendak-pendak kula suwun damel karti sampe kok pejahe Pandhawa sampeyan meneng bae ora tau ana nyatane. Nggih. Mboten saiki iki. Sampeyan niku jare pendhita kondang monyor-monyor. Lah kok malah teng mriki mengetok keleke ora ngetokke labuhane karo Duryudana ning ngaten carane kula rasa duwe negara tak bedah negari Ngamarta mawon ayo ambo yo ayo kepuk negara Ngastina goleki sing jenenge Bangkong ayo oh ayo mati ayo oh ayo bro karenaning kaswase yaneng marga hamalatgung tumiring sang Gandha Wastratmaja sapa iki eneng ratu bagus bedah negara Ngastina sapa wae ya jagat Pangestungkara Prabu Duryudana ya iki nalinduring Medangpari sing bedah negara Ngastina jejulukku Prabu Cakrane Ngrat Biangsat elek
Wis wani bedah negara Ngastina. Ayo. Aku mung kepengin ngupadi ana ngendi sing jenenge Panakawan Bagong. Bakal tak nggo tumbal negaraku negaring Medang paring ke Taman Pagebluk Parat. Bagong mapane ora ning negara Ngastina, Bagong mapane ning negara Ngamarta. Ayo ora sambek tutup-tutupi. Mbok tutupana kowe ngapusi karo Nalendra Medang pari aku ngerti ya kabeh legetaning atimu. Parat. Nyo dodo ndi dodo mati dening aku Parat. Wah. Waduh. Oh. Ayo tanyo nek pancen kowe ratu sing digdaya. Aja nglumpruk kaya dene tikus. Endi ketokno wibawamu Ratu Ngastina? Bangsat. Basa ndak tantang kaya ngono ngrasake kekuatane Prabu Cakraningrat. Lah kok kowe malah mung mlayu Duryudana, Duryudana. Kowe iki Nalendra kepiye? Kowe ora ngurung kepi kawulamu ya kelakon tak uyak ning endi paranmu. Nganti kowe nuduhke ana ngendi Panakawan Bagong Parat. Katon lirgenjang alis risang mawa kandrung
Lagi teko ki nanti. Wah. Jo ngapura. Nganti kowe? Kok kepleh-kepleh ngono? Kena angin. Tresna kakangku ngawe karo Werkudara. Kowe iki wis tak omongi bola-bali to. Adimu Sediwa ki angger kocap gelo, atine mesti terus lunga geblas. Mbuh ning ngendi parane? Aku ora nundung lho. Loh. Ora nundung kowe gawe gelane atine Sediwa. Merga Begawan Durna duwe igo partikel sing kaya mangkono kok kowe nyarujuki. Ya ben. Durna iki bapakku kok. Durna iki guruku kok. Ha iya, Ora sandira kowe. Wah, ning ratu tak joroke. lho jorokno nek iso. Aku mung ngomong karo kowe, aku mung njaluk Werkudara. Adimu Sediwa kowe aja ngasih mbok gawe gelo atine. Engko sing kapitunan kowe dhewe lho. Ora mungkin. Perkarane Sediwa sing ngrasake aku ora. Ngepe apa? Urip-uripe dhewe wong nyalam nglupul karo Werkudara senengane ngono. Dasar Sediwa sing atine cuketan, gampang nesu, gampang lara ati. Lho, mandem memeng dhewe. Memang oben. Lho. Kae Yayi Prabu Duryudana kae. Mlajar-mlajar kae sajak njaluk tulung kae. Pethuke. Koko Prabu. Sring Kastina Maha Prabu Duryudana. Dwaring ingsun Werkudara alun nang andika den kapareng. Koko Prabu Durawati. Lho, Yayi Prabu Jaka Pitana mlajar-mlajar. Wonten kawontenan menapa Yayi? Negari Ngastina bedah. Dipun bedah dening Nalendra Medang Pari. Inggih mriku pun Prabu Cakraningrat. Awit madosi wonten pundi durungipun Punakawan Bagong? Dara. Yo. Dan Hot. Dan wah, sapa iki? Dian sapa iki Satria Gagah Pideksa? Nguyak karo aku mbok plecit, mbok uber, mbok idak, boyokku nganti larane ora jamak. Sapa kowe? Wah. Sapa iki wong nyengenge surupane? Lho, takon rong diwangsuli malah ganti takon. Aku Patih Jangkar Samudra, Patih Satru Bangsa, Patih Negara Medang Pari. Kowe sapa? Rasa ngerti jenengku bakune kowe ora gelem bali. Kelakon najur mumur kuandamu dening Raden Werkudara. Wo, kowe Werkudara. Waduh. Waduh. Ayo. Oh.
Hut. Woi. Oh. Wah, ya, aduh, ayo. Wah, aduh. Aduh, ayo. Wah. Waduh. Ya, weh. Ora ngerti sapa sejatine satru bangsa we bangsat. Ya tampanana dayane pusakaku sing tememplek ana ing bun-bunan. Ora jalingi cetakon dosa e malah. Oh! Wah! Oh, mati kae. Oh. Wah! Oh! Wah, mesake mau ana sing gawe barisan dhewe sangka bantere alon-alon wae. Miyaka kuwi nganggo rasa. Rasane dinggo. Ayo, Werkudara kelakon mundur si ratune sing ireng kae mau. Pate aku wae. Yo. Tak. Sang bagus semunira kang kamanungsan kowe Prabu Cakraning Rat dasar kepara nyata ora pangling panengah Pandhawa Raden Arjuna ayo ndi Panakawan Bagong lan endi ratu negara Ngastina Prabu Duryudana ora mbok wenehke kelakon mati dening aku tandingana Arjuna marat.
Kowe bocah murang tata keparat. Ayo. Ngantemo sepisan meneh. Ngantemo nganti aku nglumpruk. Ngantemo aja mirang-mirangke wong gerang. Aja mirang-mirangke karo wong tuwa. Ngantemo njaluk pangapura Raden Janaka. Arjuna wilujeng enjang Kaka Prabu. Lho. Apa? Ketingale nembe nglilir dengkulmu mlacak. Piye? Ratu Medang Pari piye? Wah. Digdaya sanget Kaka Prabu. Lho. Kowe kalah? Mbek-mbekan kula mungsuh ratu niku. Lho, terus iki piye? Bagong wonten pundi wau supados madosi? Ya, Dara. Gah. Piye ta kowe iki? Timbal Nurmantara Ji Pameling. Lho, Bagong ki ora duwe sangu spiritual apa-apa kok. Kono nganggo Aji Pameling ya nek ngerti lah nek ora. Lho lah kae. Wo lah wong ki nek dawa umure apa ya? Kae Bagong kae mlayu rene kae. Kaya wong entek-entekan kowe. Enggak. Kula mun tekan negara sabrang. Kula goleki Ndara Abimanyu teng pundi mboten ketemu. Malah teng negara sabrang malah kula ketemu Sinuwun Karna. Lho, Sinuwun Karna sapa? Karna Lele. Oh, piye to? Nggih Karna Ngawangga masa ora karo adine dhewe kok ora kelingan. Oh, Yai Adipati Karna teng negara sabrang. Nggih. Mboten ketemu Ndara Abimanyu. Lho. Ayo wis trima-trimakno Bagong. Pripun? Kowe ora kasil mupu sayembara. Aduh. Aduh, Mbak. Aduh. Lho ning kok sik kowe takne gawean gelem apa ora? Loh, gawean apa? Kaya ning ratu jenenge Prabu Cakraningrat kae Ratu Medang Pari. Nggih. Kae kowe nek iso ngalahke mengko bakale unggul juritmu. Nyun pamit. Gong maguru kangsa ana kadroh apa ya? Sapa iki parat wong mripate amba cangkeme jembar Pana kawan Bagong menungsa ora tatanan ya iki sing tak goleki. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh. Aduh mati aku. Waduh. Mati aku. Sampeyan goleki kula to? Kowe Panakawan Bagong nggih. Kowe iki bakal tak dadekke tumbal ning negaraku. Ah, mboten mau-mau. Ngerti kula teng negarane sampeyan.
Iya. Ya pripun iki sing ngantem napa mboten? Sampeyan ngantem sirah kula malah sampeyan dhewe sing kelaran. Aduh Bagong. Aku njaluk pangapura Bagong. Lora. Janes. Kurang ajar, aduh. Kula niki saiki entuk kekuatan anyar. Sampeyan aja ngetak sirah kula, malah sirah sampeyan dhewe sing kekethak. Jan iki kelakon le dadi polisi kowe edokan. Iya, enggak. Aku dadi ratu barang. Aku mung kepengin ngetokke apa sing dadi lelabuhanmu mergo bapakmu cerita karo aku. Wah. Kula ngaturaken matur nuwun kesana. Iya. Ora apa-apa ning sesuk meneh aja mbok baleni. Kowe kok iso ndek kekuatan kaya ngono. Iya. Diomongi aja ngetak. Nek sampean ngetak, sampean dhewe sing kelaran. Iya enggak. Nek kula ngetak sampean nggih kula kelaran. Apa ya enggak? Iya. Oh lah parat diapusi menungso. Iya. Nika sinten nika? Patih sinten nika? Petuk ana dhewe. Nggih. Wah, Dian. Tekek lorek ndase ireng, mang terus kowe. Arep wis tuwek isih iso. Konangan sampean yo. Moni apa wis saiki? Gong wis, Gong. Wis, Gong. Wis apa anggepe ora anu. Oh, lah setan iki ambles bumi. Apa dikira aku ora iso nututi apa piye no. Gong wis, Gong. Wis, Gong. Nanti kowe? Gong wis, Gong. Wis, Gong. Oh, senengane sampean iki kok sing dadak dadi patih barang lho ora. Aku ya mung nuruti adikku Abimanyu. Jare arep ngewangi kowe. Enggak, nembe kerepotan. Ya. Wis kasil to, kowe iso mumpu sayembara. Ya, sowan Ngamarta ya, njaluk trimane apa? Enggak.
kaya bala para Pandhawa nyoku mulung mangung siring prasata Kurawa. Bagong wonten dawuh. Wis kelakonmu pusayembara. Pangestunipun sampun. Ya jagat pangestungkara Kaka Prabu wonten dawuh Yayi. Menika titah ingkang estu adil senajan ta kawontenanipun sarwa-sarwi kekirangan. Nanging menawi batinipun menika tansah kebak raos syukur, kebak raos tentrem. Tundanipun badhe kados mekaten menika. Inggih. Pramila monggo gandeng ponakan Bagong sampun kelakonmu pusayembara. Badhe dipun paringi derajat menapa? Bagong wonten dawuh. Kowe njaluk tak wenehi pangkat apa? Pangkat maksude pangkat niku pripun? Kowe njaluk tak dadekke nayaka negara Ngamarta apa ora? Mengke malah ngrepoti. Dadi wong duwe jabatan niku abot ya sinuwun. Dadi wong duwe jabatan leladi tumrap negara niku abot. Kula tak dadi kawula cilik biasa mawon. Lho, yen ngono ora ana gunane kowe mung pusayembara. Wonten. Anak kula loro lenang wedok siji. Sing loro ajeng kula dadekke polisi. Polisi kuwi apa? Alah wadyabala negara Ngamarta. Ngono nggih. Terus sing setunggal sing wedok mang dadoske abdi kinasihipun Gusti Ayu Wara Drupadi. Yen ngono kandhinen mreniat majamu katelune. Nyon pamit sekedhap. Wong jabuti wayang sik. Sengaja ora tak sampaikke wingi-wingi kok. Men ora turu ngene iki lho panjak sing bener iki sing ngene iki. Panjak angger wayange wis ditata tinggal micek. Wes. Sapa kuwi Antasena? Hah? Kuwi sapa? Ngapa sampean? Ora. Neng mburi kok. Sampai nek ngendang kuwi, ngopo to kok malah nggawa kendang barang? Sampai nek ngendang ki sing variatif. Variatif tegese piye? Variatif ora variatif. Lho, kepiye tegese Antasena? Nah, nganggo ndrondadeng tumplak ngono kuwi. Terus aja koyan tulung-tulung ngono aja koyan. Drak-dak ngono wae karo plungtek-plungtek ngono kuwi. Iya, terus siji sekaran wajib sing kudu sampeyan ku. Piye? Tak ndondong tak delang. Nah, kuwi identitase sampeyan. Ngono wae.
genjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung nyamuk banget kuwi nyamuk kuwi nyamuk kuwi meneh kuwi apa telu iki anakmu Bagong nggih edan anake Bagong kok apik-apik iki karepe piye oh sampean ngece sampean Giri Lusi bos jalma tan kena kinira bojo kula niku widodari anggepe iya ya ora maido jaran dengkule menawa ora Begawan Durna aku widodari tenan niki anak kula sing barep niki sing wedok kowe kok lungguh ngarep mburi dhewe to nak lungguh ngarep dhewe sampun Rama kula lenggah mriki mawon Betari majer kok anggepe nah niku sing loro niku anak kula nomor 2 kali nomor 3 iya Bagong nggih iki mang dadekke wadyabala dan mang tugaske tenggen hukum negara Ngamarta mengke dadi anak kula enten wong sing napa niku napa jenenge enten wong sing duweni keluputan supados dipun paringi pidana ning nggih kedah sing adil aja wong korupsi 300 triliun kok dinaiki pidana 6,5 tahun niku mboten iya Bagong nggih sampean ya Nalendra sampean ki ujung tombak pemerintahan iya nggih aja ngasih sampean niku mengkegiwang duit terus duwite rakyat sampean dahar kabeh kula mboten remen ratu sing nek sing gaglaki bondone rakyat niku iki lho iki kok dadi aku kowe tak sanret lho kowe Bagong sanreten mboten napa-napa yen mangkono seksenana Bagong Kaka Prabu klaturi nyekseni wekdal sak mangke katiga atmajanipun Bagong menika dados abdi mindhak derajatipun wonten negari Ngamarta inggih yayi kula sekseni matur nuwun. Sampeyan sing iso nulungi kaliyan kula. Iya Bagong tiba padha-padha nggih. Wah wis rampung kewajibane bapak Lena. Kowe meh kari mukti neruske apa sing dadi kekayuhane bapak. Yana dewa ya nuntuna wong aprang cas padha sarasaran Mas Tomo sidam sikaring bawana langgeng mbak kakek buah bukti kula kunjuk kakek jan iya ponokawan Bagong Ulun Tampa nggih nek ngaten sing gawe kula diantem wong ning sing antem ngrasake lara niku paduka ta Bu Kulun? Iya Bagong panjenengan ulun ingkang sabiyantu kelawan jeneng kita. Nggih. Ki do ngapa to kok kene kono ndone mburi kono. Nggih ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Mbebara singgon. Kowe barang kowe. Inggih Rama kok ya digalaki. Nggepe apa? Sawu-sawu kelepatan kula diageng pangaksami nggih Bu Kulun. Ya Panakawan Bagong mbuya dadi ngopo? Yektine pancen wis kodrating Hyang Widi. Jeneng kita kasil muktekake lan gayuh apa kang dadi gegayuhane atmaja kita. Matur nuwun sanget Bu Kulun. Ya ulun kundur makayangan Bagong.
sinuwun. Iya Bagong, nggih. Aduh, yo. Lho kok kekuatane isih ya? Lorone ora jamak. Nyamuke akeh tenan iki nyamuke. Semar gugah-gugah wong turu mau wong tebah-tebah. Wis kelakon panjang kamu to le. Empun Pak pangestunipun. Kowe iso dadi wong tuwa sing pancen kowe berhasil ndidik anak-anakmu. Nggih. Dongaku kanggo kowe selawase urip. Muga-muga Gusti tansah ngayomi kowe. Mbuh kowe isih urip, mbuh kowe wis sowan ana ngayonane Gusti. Gusti ngayomi karo kowe, maringi pangapura karo kowe, Bagong. Matur nuwun, Pak. Iya. Rahayu nering sambikala. Orang dijawab.